Kalau dari arah timur, nah ini gimana terus ya. Bola-bola saya tekan Kasembon, Ngantang, Pujon. Ya, Bomsel itu lurus. Oh ketemu kira-kira 200 meter ketemu balai desa Kincong ya. Kanan, pertigaan kanan. Ya. Iku wis tekan finisan. Sing tekan. Oh tekan itu lewat beringin. Kapan Bang Jum beringin iso. Kok ngetan jurusan jadi Surawono. Dengan kemudian pas kuwi setate lah iki balai desa Kincong. Nah iki kanan guys. Ono Gapura cilik iki lho ya. Iki kanan ya. Nah. Lek arah rono ngulon niku nyang pare nyang kota ya. Iki berarti ngalor nyanggone finisan. Desane Sidodadi guys ya. Kira-kira kok kene iki kok ngalor kira-kira 1 kilo ketemu perempatan Kencong ya. Perempatan Kencong ngiri kira-kira 500 meter nganan. Lah kuwi jenenge dusun Sidodadi iki finisan ning kono ya. Ning kono kuwi wis finisan. Ini ngalor kira-kira 1 kilo. Bola-bola saya tekan kulon ya. Saya lewat pasar sapi, lewat Gedang Sewu stopan ya. Stopan Gedang Sewu bola Kombitar. Bola Kagon dan sekitarnya lurus ya toh. Stopan kanan arah ke pasar sapi ya. Iko langsung lepeng ini setatan berarti pasar sapi ngalor ya. Ngalor jembatan ini terus kanan ngalor mana kira-kira 1 kilo ketemu pertigaan Semanding. Pertigaan Semanding kok kanan Siti terus kiri ngalor kira-kira 1 kilo ketemu Sun Canggu di sana. Ning kono posisi kulon titik Candi Surawono kulone pemandian kuwi ngene setat ya. Ning pemandian no setat ini kono ya. Nek pengen finisan berarti lewat kene ya. Bola-bola sing tekan Kidul tekan kulon ya, lewat Kota Pare langsung ngetan ae lek pengen ngene finisan. Lek pengen setatan berarti lewat Semanding ngetan. Lek gak ono sing kolor lewat Bangjo Bringin ngowetan kira-kira 0,5 kilo ngiri arah yang Surawono. Kok ketemu pertigaan nganan. Nganan wis setat, guys. Sing tekan Bringin. Sing tekan lor lewat Tungklur ya iso. Tungklur ngiri ya iso ya. Kolor Dalan Jombang dan sekitarnya ngiri tekan Bangjo Tungklur ngiri ya iso ya. Ngurus kanan ini dilungkas wis Perempatan Kencong ya bener perempatan Kencong ngarep iki. Ngarep iki perempatan Kencong, guys. Ana tugune cilik iki, kaya rudal iki. Iki ngiri. Sama lurus ya iso nggo perempatan Sarjo ngiri. Ya, lek kok kene, lek kolor nganan. Nah, iku perempatan ya. Lor iku pasar Kencong wisan. Lah iki liwat kene kalau wis padha cekson ning kono ketok ya. Nah, iki ngulon sithik wis ngene finisan, ya. Kok. Iki kira-kira 400 meteran ketemu pertigaan nganan niku jenenge desa Sidodadi. Lah niku kono dusun ya, dusun Sidodadi. Iku nganan. Iku ngene finisan ning kono, kayak pengen nek ono finisan ya. Iki lurus ya, bareng nganan. Bagono. Iki kene desa apa iki? Iki lah, total bener. Iki sore loro soalnya Mas. Jejer kiri. Iki mosok bisa lewat. Sakit lewat. Gak iso lewat, guys. Iki ditutup begini. Ya. Iki ngalor gak iso ta? Ya wis puter balik. Apa? Kron kali BRD. Oh, Kron. Karo WD. Iki disone endi iki, Mas? Dempok. Dempok ya? Loro ya, ngetokne loro. Iso ditunggu, guys ya. Iki. Josis pokoknya. Ya toh, murah meriah ning kene katean ya. Ya iki dalane sing kene tutup. Berarti gak iso. Iku lek meneh iso, guys. Kari Kulon Siti barono nganan lek koetan. Bola-bola sing tekan lewate Pare, Kota Pare berarti ngetan. Pertigaan Semanding ngetan ya, aja lali. Engko ketemu kene iki wisan. Lek kok Kulon oh ngarep kono pertigaan ngiri wis setat. Oh, sorry, finisan ya.
Kono meng dari Jackson terpaksa ditutup lagi. ADW perempatan Kencong ngalor guys. Ketemu pasar Kencong, pabrik Goni ngalor mana? Perempatan Sarjo. Iku ngiri. Ya lek tekan kidul. Saya tekan kandangan, tekan karena tengah kolor pokoknya taniso guys ya. Wingi gone karnaval karena tengah wingi gone setatan ngulon, baru ngiri ketemu kene guys. Perempatan Sarjo iki ya. Lek gone Jackson Ibu Pago wingi ngidul. Baru ngono nganan ketemune kene iki perempatan Sarjo iki ya. Kira-kira kok perempatan Kencong iki mung kira-kira jarake yo 1 kiloan ya. Ngalor terus. Oke, Surono guys. Kita nanti arahnya ambil ke kiri. Lek kok kidul ya. Iki pertigaan pasar Kencong ya. Rono iso nyang kandangan. Tapi ojo liwat jalan cilik sing gak tau tiba sasar kok. Iki ngalor pabrik Goni bisa guys arep iki. Lore pabrik Goni perempatan kiri omong kulon ya. Iki Masjid Sarjo ya. Masjid Jami Solikin iki Masjid Sarjo. Iki ngalor sithik perempatan tong iki jenenge Sarjo. Iku ngiri ya. Langsung gua ngomong review. Ngiri langsung ngiri. Ya. Iki jenenge Sarjo guys ya. Oke, wes sukses. Iku wis ana ceksen nang kono ya. Iku lurus. Iki kira-kira 1/2 kilo wis dusun Sidodadi. Lah iki Sarjo guys. Iya bener. Sarjo lurus ya. Iku ketemu wilayah finishan wisan. Sak lore finish iki. Panggo kehormatan ana ning gone Prapatan Tong iki kudune Candi Surawana. Kisone apa iki? Apa sone, Mas? Oh, Keong Mas guys iki. No, Sarjo Keong Mas ya. Oke. Terus. Alon-alon terus. Lurus terus ya. Mas. Oke, siap. Terus lurus ya. Ini juga 20-an bang berarti. Terus terus 500 meter ketemu situ tadi. Iku pertigaan ya. Lek ngiri nang ngene sing jalan Jackson mang, sing jalan buntu mau ya. Buntu sementara tapi lek nganan yang ngene Bumi Rejo, gawe setatan Bumi Rejo wingi gerbong, lek lurus iku lintasan ya. Lintasan lurus yang ngene Candi Surawana sak kulone ana pemandian ning kono setat ya. Iki tandane niku titik ketemu pertigaan. Pertigaan apa jenis disebut? Sidodadi ya. Ini kok letter S di Sidodadi. Kalau ngene nah, ini alon. Tapi terus. Iko nggone finishan ning kono, guys. Idul ya arahe. Ono MI ana masjid iki. Lek ngalor iki Bumi Rejo sing nggih setat Karnaval Krecek. Lah dhewe ngiwo lek koetan ya. Iki lintasan wisan iki. Idul sampai iki ngulon terus lintasan Karnaval iki. Iki jenenge Bloran ya. Iki jenenge Bloran ya. Ngarep iku lapangan Bloran. Wilayah Jackson ning kono ana 6 ning kono. 5 ecu ya. ATM -e. Parkir per ATM per gundul. Motornya gratis. Nah, iki dusun Bloran. Seksone ning kene ana 6. Lurus, Bang. Lurus. Iki lek ngulon terus nganggone setat, ya. Terus panggung kehormatane kulon kuwi nek Prapatan Tong. Iku panggung kehormatan. Lah, lek ngidul berarti ketemu desa Semanding, pertigaan Semanding ya. Sing tekan kulon, Mang. Amongi tekan kulon, iku durus padi kulon. Ya. Ngomong terus lek nganan iku nanggone iso tembus pertigaan Tunggur ya. Sing tekan lor lek ngiri iso nyang Kota Pare, iso nyanggone perempatan Bang Jombringin ya. Kuwi guys. Setate ning gone karepe pemandian apa jenenge? Pemandian Surawana ya, kuwi ge setat.
Jolali meneh. Murah. Per motor apa per gundul ATM 5.000. Motornya gak dihitung guys ya. Nang budal murah meriah. Pak likur son joji iki. Ana brewo bupaku JTR akeh ya. Lurus ya. Iki. Review tok Mas Banu balik. Terus lihat dulu lho. Kanan. Lurus. Ini iki lho. Penak-penak ini kudane demen om. Ya. Iki nek kene ana Bufago guys ya. Bufago iki. Bufago. Iki penghormatan guys. Perapatan tong. Iki lek ngiring apa ngidul iku tembusnya Semanding ya. Tembusnya Semanding. Oke nih Bang. Ya, tembusnya Semanding. Wis mending ya. Nah, setate kira-kira kok kene jarake 1 kilo. Wonten Bu, 1 kilo. Oh, Mbak wis. Moy rek. Ra yo sik ayu ngene kok. Ya, tak sepilno iki lho. Iki sesuk dasar iki lho. Oh, enggak. Oh, bukan. Oh, iki penghormatane, guys. Oh, iki. Mau wanding. Halo, guys. Iki nyangone setatan ono 1 kilo. Ono ya, 1/2 kiloan kulon kono, guys. Lek bolo-bolo tekan Nganjuk Blitar, Tulungagung Kidulan, langsung tembake Kota Pare terus yang arah Bangjo Setopan Bringin. Engko kari nganan ngetan iku ya, ngetan ketemu pertigaan ngiri. Wis tembak arah pemandian Surawono. Wis ketemu setat ning kono. Lek pengen ning gone finishan tembak Desa Sidodadi ya. Wis ngono ae infone. Muga-muga bermanfaat. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.